saking Indra manah lan pangreksa rasa. Kawruh lawas tansah nyawiji ana ing napas tanah Jawa. Ing jaben jaman ana pepasten lan pakem kang ora sirna. Yen kawicaksanan sejati ora mung dumunung ing tembung, ananging kadang njilma ing wujud pusaka. Pusaka iki ora mung wesi sing digodhog lan ditempa, ananging uga minangka pralambang kasampurnan manungsa. Nyawiji antaraning cipta, rasa lan karsa. Saben wilah iku titah, saben pamor iku donga, lan saben warangka iku pangayomaning jiwa. Ing dina iki sumangga kita mbabar salah satunggaling pusaka legendaris. Pusaka sing nyimpen babat lan tapak tilas kekuasaaning jaman Kartosura. Keris Sujen Ampel pamor naga rangsang tangguh Kasultanan Kartosura. Dapure Sujen Ampel sawijining dapur sing langka arupa wujud kang ngemu rasa jero. Tembung Sujen asale saka tembung Sujana, ateges wong kang pinunjul kawruh lan waskita. Dening ampel minangka pralambang papan teduh lan pengayoman batin. Mula keris Sujen Ampel iki nggambarake sesanding antarane kawruh lan katentreman, antarane daya pikir lan rasa suci kang manembah marang Gusti. Wujude landhep nanging ora getak, mlipire alus ananging jalari geter rasa sing nyawang. Keris iki katon lirih nanging singkir daya linuwih, kados banyu kang meneng ananging makarya ngetokake urip. Nalika pusaka iki nyandang pamor naga rangsang, tegese wis ora mung ngemu kawruh ananging uga daya gerak lan roh semangat urip. Naga iku pralambang kekuatan langit lan bumi, nggambarake hubungan antarané donya niskala lan donya nyata. Dene rangsang ateges nyemangati, nguripi lan nglairake gegayuhan. Mula pamor iki menehi tuwah kawibawan lan semangat tanpa surut. Sapa kang ngasta kanthi laku prihatin lan resik manahe bakal duweni wibawa sing ora katon ananging karasa. Ucape mancep, tindakane diugemi lan atine tansah katuntun marang pepadang. Tangguhe Kasultanan Kartosura Hadiningrat. Ngemu teges pusaka iki asale saka jaman transisi agung, nalika Kasultanan ngambah masa gonjang-ganjing antarane wahyu lan penguwasa. Ing wektu iku para empu ora mung damel keris kanggo perang, ananging kanggo pangreksa negara. Keris dadi titen kanggo ndandani manah para prajurit lan dadi pralambang kawicaksanane raja.
Saka tangga iki katon karakter kuat, bentuke muantep, pamore urip lan pancarane gagah lan wibawa. Karismaning Kartosura katon saka garis-garis lembute nggambarake padu antara kekuasaan lan kawicaksanan. Tuwah utama keris Sujan Ampel Pamornaga rangsang tangguh Kartosura ya iku: 1. Pengayoman lan kawibawan kanggo sing ngayomi liyane. 2. Pangreksa saka godhan batin lan gangguan niskala. 3. Waskita lan wijang kanggo ngerti arah urip lan keputusan gedhe. Lan 4. Kawruh pancer sejati, yaiku kemampuan kanggo tetep jernih senajan ana ing kahanan rame. Keris iki becik kanggo wong kang lagi ngembangake pamimpin diri utawa wong kang nyangga tanggung jawab tumrap wong liya. Sujan Ampel ngajari yen kekuatan sejati ora ana ing kekerasan, ananging ana ing ketenangan lan kemampuan ngendhaleni hawa nafsu. Wong kang waskita ora mbutuhake gegaman kanggo menang, amarga menang sejati dumunung ing rasa sabar lan eling marang asale. Keris iki dudu pangrebut daya, ananging pangeling dalan. Yen atimu suci, pusaka bakal urip. Nanging yen atimu peteng, senajan waja emas, tuwae bakal sirna. Keris Sujan Ampel Pamornaga rangsang tangguh Kasultanan Kartosura ora mung pusaka, ananging pralambang kapruh lan pituduh. Dheweke dadi pratandha menawa sajroning kawidanan lan gegere jaman ana dalan sing mesti nyandang pepadang, yaiku dalan manembah, dalan ngawula lan dalan nyawiji marang Gustine. Nuwun matur suwun.